kalih dipun utus dening adik kula Sugati kawruh ngaturaken sakedhik uga rampe anggenipun mbayang kali ingkang putra saha menika wonten sekedhik kali asih maringaken dhateng Ibu. Mbok bilih sedaya menika wonten kekiranganipun Ibu Sukati borong anggenipun kapi. Lan mugi-mugi anggenipun badhe mbayang kali ingkang putra sekalian lulus wilujeng kalis ing sambikala. Mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang saha langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Atur kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung kok sembung nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wa la quwata illa billah ma ba'du. Dumateng pun sepuh haji sepuh ingkang kinabekten. Dumateng merupakan ibu putrinipun utusan saking panjenenganipun Bu Sukati ingkang kula hormati. Pangurune sumangga kita sareng-sareng tansah muji syukur dumateng program Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan nikmat dumateng kula lan sami katitik ing kalodhan sonten menika kula dalam panjenengan tasih pinangan kesehatan saha kasempatan saged silaturahmi wonten dalem rumah sakit menika kanthi kawonten wilujeng boten manggih aral setunggal punapa. Shalawat salam mugi katurun dumateng panutan kula panjenengan sami Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaat munggah pitulunganipun milih wong dunya ngantos ingkang sampun. Amin. Para bapak para ibu ingkang kula hormati ingkang sepindah kula matur dumateng sami minangani sulih sarwa saking Mas Agus lan keluarga. Lan sepindah antara Sugeng Rawuh, Sugeng Lenggah ngantos paripurna adicara ing kalodhan siang menika. Ingkang kekalih mboten langkung Mas Agus lan keluarga ngaturaken matur suwun kang tanpa pindhang kawula keluarga saking panjenengan Bu Sukati ngaturaken piranti ingkang asma niku kangge mbayangane putra nggih. Pramila mboten langkung Mas Agus lan keluarga ngaturaken matur suwun kang tanpa pindhang. Mugi-mugi sedaya kang kasampun kaparingan dumateng Mas Agus lan keluarga dados amal panjenengan Ibu Sukati keluarga pikantuk leluhur saking Allah ingkang langkung sae pun ingkang langkung kathah. Ingkang salajengipun Mas Agus lan keluarga ugi nyuwun doa panjenengan sami mugi-mugi hajatipun sak mangke milih purwa madya ngatos usahanipun tansah manggih rayu wilujeng boten manggih aral satunggal punapa. Boten kata lupen mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami milih awal ibu akhir pun kekirangan kerapatanipun lumantar kawula Mas Agus lan keluarga nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula pinten mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka taling dosa saking panjenenganipun Mas Agus. Kirang langkung kula nyuwun pangapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak, tunjuk sambil enggak. Monggo, monggo. Nggih, enggak. Enggak, ini di sini. Nggih, nggih.